Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Iki guys, aku pengen ndelok nongkoku. Iki nongkone ro mateng-mateng. Anu apa jenenge? Wis budi deh. Tak delok lagi, tak demek neh. Guys. Iki anu sembarang gede ya iki. Sing ditelek badan mesti nang guys. Tapi ro mateng. Jatuh setengah tahun. Tak kira ya wis mateng. Terus lagi jatuh. Ini tahun nek biyen ki gak ono isine guys, tapi nek tahun ki ono isine. Makane tak kuwi untuk matang ki ono isine. Di buk akeh ya tapi ndur lah. Ndur barang ya akeh guys iki. Nah, itu jenenge wete. Wete akeh. Akeh yo iki tak orane siji lho. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oke. Ternyata di pesan. Iki aku ning anu kandang omahku guys. Iki karo ndelok ku lho. Temboke Mbah Dames wis teko kene ketok iki guys. Tembok ternyata iki. Oke lho. Wis teko nggenku. Ketok ya guys yo. Ternyata. Guys, temboke Mbah Dames ketok kok omahku kene iki. Ternyata wis dadi sampai teko kene ae. Gak deloke. Loh, iya wis teko ngene mbak ngateni. Ternyata temboke guys. Ini kan rong dadi pas aku nyuting kae rong dadi. Saiki wis dadi. Oh, wis teko anu batasan ngene Mbak Deni mbek ngatemi kae guys. Wis teko kene dadinan ketok. Wis teko ngene ngatemi. Anu wis dadi kuwi tembok Mak Dames. Kan wis teko kene kae tembok Mak Dames kae. Dadi teko ngene mak ngatemi ini. Ya aku mau mendarat jadinya orang juga guys soalnya jangan foto ke enek di lang foto cik layar jadinya aku mulai sih emang gak ada uang cita anak orang emang terus aku yang mulai kita taniku bisa banyak gawe dapur yang mbak Hamu guys oke enak yang kecil kita angkat apa ya apa dulu deh kita sekarang ini Mbak Hani punya aku Mbak Hani cuma sebenarnya pengen dari dapur nih gini luas kilo ya kayak kamar emang ketok ini anak jambuku tapi gak ono wae ya guys ya biasanya ono akeh gak ono iki iki karo ndelok ngatemi mau wae anggek terus nih panen mepe kabeh oke ketok mepe kabeh terus ditinggal kalau wonge mek ngelar kabeh ini panen guys iya wis padha mulai tak mau mulai ternyata ya guys wongate sudah mulai ternyata tak kira nek mau jenenge berdhuwur dari mana rasida iki pelemku iki nganu apa jenenge anak kembang iki nang mok siji tok iki guys delok iki kembangnya mok siji tok iki pelem mana lagi kalau nek ngatemi kalau mepe kabeh kok iso ya siji tok ya godhonge iki kenek neh kodang soalnya nyusul ya guys ya soalnya kok mau ya siji tok kira ki yo mati guys nek aneka tuku nang pasar merah regane murah 10.000 tapi sing loro tak weno iki sing siji ki urip sing siji mbuh nilek Pak Kunandi
sepi ya guys ya, sawah bang. Pokoknya terus kita daun kelor, tapi kita ditanduri